Iki lho bocahe Hadrun. Iki sing gowedine nek kurai. Lho niki pol niki. Niki lho kok dikempit linu. Awit pertanyaanku nek wong lemu-lemu ngono kuwi wedok, fisik wedok lemu-lemu pertanyaanku siji. Ukurane kathok karo BH. Wah niki mboten damel niki damel anduk. Niki langsung lah niki. Nuwun sewu, Mbak Yu. Niki jenengan antri jenengan. Nuwun sewu diajem. Injil. Panas musim percaya. Kula Manahara. Kok ayu nih ora umum-umum. Wene ana samu gitu. Ya iya, pitik lho ngerti lanang wedok. Aku iki yo ngerti. Ngerti. Lah wis ngerti kok iso nyosor ae. Nyosor ae. Aku ora nyosor tinimbang aku dibatek wayangku ceklek. Tapi iki wedok numpak suarane wedok. Ya jajal omong-omongan kuwi. Panjenengan pripun Pak Desae ta? Pangestunipun. Niki wau dugi mriki jam pinten diajeng? Kalau mau dugi mriki jam 1 sonten, Mas. Wedok abune yo wangi kok. Takonono to? Gak. Lah awakmu kok iso ngono? Iki awakmu kudune Lho, kowe apa membuktikan kuwi ra cukur rok. kok yo halus Anggapane ngajuk niki ra cukur bayu beset kabeh. awakmu kok iso mece karo sinden ayune kaya ngene kok mbok Saiki rong kro asline masalah. kok mau nemplek pipiku yo halus ngono. Ora ora iki nek toilet ngadeg ora yo goblok. Jare sapa? Percaya. Awakmu kok tau ngerti? Lho karo aku sering. Lu sering berarti. Sering ketemu. Nul. Jenenge Jainul. Pripun to Kang Mas? Halus sih kaya ngono. Ya wis ngene. Ini lho Nduk Cahayu. Iki ning pinggir sari Nduk Cahayu. Paham apa mboten? Nggih, nun sewu. Nah, siapa? Apa ta? Kena apa ya Mas? Najis kuwi lho. Mbok apakne kuwi? Kok iso mati bengok ngono mbok apakne? Lah awakmu iki dadi wong lanang kok iso kaya ngono karo sinden kok iso ngono. Kudune awakmu ku sing halus karo sinden. Tak bacok blasmu lho. Kancane ra nyapo-nyapo kok mas karo rumah saku lho. Kaya ayu dhewe kok wedok dhewe. Lha aku lho. Lho, oh gajik tok lho. Cek. Syukur rasak. Kuli. Awakmu ki lho kudune. Iki tukang hebat aku lho. Lah wani ngadepi ora kuwi lho. Apa sing tak deni kowe lambemu lho. Aja lakmu ngono kuwi mangsamu apa aku rawani karo awakmu. Kula asline lho Satria Baja Hitam. Awakmu kok diece kaya ngono kudune awakmu rek trimo. Ora apa-apa Mas, ora apa-apa. Heeh. Ora apa-apa. Ya terus Lho kan tok kitrane ya nggone salah Mas. iki awakmu sia-sia karo Oh, wedok KTP-mu lho jenenge Jainul. awakmu kok yo isih panggah ngono ae. Heeh, Jadi iki wong wedok tak nganti metu eluwe. Dosa awakmu. Lho apa aku iki belek goblok. Masa kudu Belek. Aku dikayane ngono to Mas, dikayane ngono. Lah yo kok iso sia-sia karo wong wedok iki. Kok iso sia-sia karo aku? Mesti biyen awakmu tau seneng ditolak. Ya. Mulane awakmu kari kaya ngono kuwi. Nah, iki lho. Sing halus. Pak menungso Pak. Kang Mas, mikir kegedean bas, aja banter. Kegedean blas apa ya lambemu lanang kuwi. Suarane iki to. Aku ngantuk. Kene lho ini. Iki lho Jeng. Emosi. Gimoci. Ya apa-apane barang ya wis. Iki lho ning pinggir sari apal ora. Wis ro. Ya Nul.
Ya Matra ya tulisane samono gedine minggir sari lho. Lah iya kowe iki ora paham ora acarane minggir sari lurah jenenge Eko. Wis ro. Mas Eko iki biyen gendaanku. Apa doyan? Karo mendem. Ora tahu sih kok Ora tau, Mas. Ya paham ora? Iki masyarakat pinggir sari iki ngatur napa? Ngaturke Diomongi sing bener. Ya put, ya ya. Itu Mas alon-alon nek. Kalau pedolanane gelut kok piye? Ngono. jiwa premane metu. Alhamdulillah ini acarane pun apa Kang Mas? Acarane pun. Acarane melitur pendopo. Oh, melitur pendopo. Acarane bersih desa, peresmian pendopo, ulang tahun Blitar karo hari jadi hari Bayangkara. Lambe kok mencela-mencela. Acarane nyok rangkaian iki. Lah jaremu melitur pendopo. Lah yo sing bener sing endi ta? Dek mau awan melintur saiki diresmekne. Diresmekke. Jadi aku ya seneng aku delok wong pelituran ngono kuwi seneng aku. Piye? Delok apa? Aku delok wong pelituran ngono kuwi. Melitur kuwi lho, pendopo seneng. Dadi nur sewu kalau ibuke delok nyawang awakmu. Sosok lanang saya itu iki jenenge Jainul, Bu. Manohara. Alah, Manohara apa? Manohara sumpah. Potonganmu lho jabrik ngene. Kowe kaya caplin lho. Manohara kuwi nak jeneng wedok nak wis dandan ngene iki. Lah nek awang Jainul. Iki lho kalau itu lho. Pokoknya asli kecilik. Ya nyapa? Kecilik. Lah kok cilik-cilik? Nganu bapak-bapak ning kurang tak bahasa aku rene. iya. Ayune. Mosok. Tenan. Sinden tapi sing ora iso dihapusi cah cilik-cilik Mas. Lah iya piye? Nah iki lho kok mak banjine iki lho kok banjine. Kataku banjin bias wae ya. Kaya ngene kok banjin. Rencak Yo cilik. yo nesu. Wong ora oleh nesu nul. Man. Rahan ta. Lah jenengmu sapa? Manohara. Lah ya tak celuk man ya padha ae to. Ya paling tidak diajeng lah. Lah alah yo ora enek ora 11 kok. Nduk Cahayu menika teng pinggir sari. Iya. Ora usah diwedol-wedol tak kekrek lambemu. Ya terang yo ngene iki lho Pak suarane. Iki lho Mas wong lanang kok iso karo wedok kok iso kasar banget. Sia-sia ora nerimano. Gitu Mas. Iki wis dialus-alusno karo awakmu kok so awakmu padha ora trimo ae. Ben saken mek urung tau kena upase masalah. Umpas piye Kok kira aku ki ulo? Hah? Cek we. Aku ki sinden lho kok kira ki ulo apa piye kena opase? Ulo apa piye kok? Ulo. Kok kira aku ulo? Iki kok tau seneng awakmu terus mbok tolak to? Tak tolak Mas. Oh, dadi ngono kuwi ceritane. Lah aku seneng biyen nang Wayu. Bahasan aku ning toilet ki aku mlebu ning lanang lah kok dhek ngetokne aku. Lho, tak masalah lah kok gede wede. Ngono wae ta Mas. Ngono wae ta buka pati ta. Lah piye? Aku tau tanggapan ning lapangan to Mas. Heeh. Ora ana toilet. Iya. Basa ngono, aku nek dandan wedok niki lak tak taleni pucuk tak peti guri. Kaline nek apa to? Tak taleni bendrat. Biasa aku. Lah aku bahasa ben nguyuh ki lali Mas, taline ra tak ucul lah kok dene guri ki kuyuhan. Percaya ora. Kurang tak kena upase lho. Aja Kok ya sing nganggur to Mas, aja diteret-teret ngono lak ya kandunganku ki kok lak ya nganu gobrok to Mas. Oh iya, dengenane tas nglairne. Tenan lho. Wujute ireng bulu tok. Kok gulung tok to Mas? Apa? Ana rambute ning gulu. Dek kuwi desaine piye? Anak kok model ngono kuwi. Terangan aku karo iki cacat kok. Masa yo Dadi rambut rambute ndase. Rambute ning gulu ketine. Rambut umumnya ning musik aku tak ora usah mikir. Kowe ora usah mbok pikir iki cah gendeng kok. Nyanyi ya, Nduk, nyanyi, Nduk. Nembang apa kowe njaluk pelok apa slendro? Pelok slendro Mas tadi. Iya, dikek ngeprok lambemu kok. maksudnya pelok slendro. Aku karo kenang-kenangan karo Pak Lurah Mas. Oh, karo Mas e kok. Apa duwe lagu kenang-kenangan? Duwe lah makane anak sing renek rambute iki lah karane Pak Eko. Oh, Pak Eko mangke jenengan suwun mawon sing anak renek rambut. Dan saya pelok apa slendro dek kayu. Mangga manut mawon. Oh, kula manut jenengan. Apa musik? Pamundutan, Pak? Kesane nembang riyen Kedutan yang Banyuwangen. Oh, ngoten. Apa? Nggih,
anu napa? Anu nih sambal kemangi ya. Sambal kemangi. Oh, niku Banyuwangi to sambal. Biar nyambel ning kono. Niki napa-napa saged tok Banyuwangi saged, Banyu Putih saged, niki Banyu Putih nggih saged. Kali sing saking Sunda mengki wonten. Oh, mata coba sing lojak nggih. Iki diaturi napa riyen slendro sendok cahayu. Nggih. Ben bawa sik jajal pengen. Bawa, Mas. Iya no. Bawa no ora karo awakmu kudu bawa. Pamundutane Mas Eko menika bawa riyen. Oke. Oke. Sak pinten ayah enang? Ayah. Ayah enang. Pitilasanku. Lek iki mama aku sing marai bajing locat ya kuwi. Berarti sing kaos putih iki anakmu. Anakmu Ora. Dudu sing karo iki. Oh, cucu karo iki. Anak enak karo kan anak kucing gitu ya. Iya. Anggura. Iya. Dua. Sabar sik. Ini wong ayu ki ya ngene iki. Anu ayu ki alon-alon. Yen ning tawa mau. Iya. Berarti pelo. Lambung udah Pak sing halus to, Pak. Iki nek kadung metu lanang iki medeni. Iya. Brokoti aspal. Coba kaya ning ngono, Mas. Kena dasku. Ya aku lali. Kayak nyengul. Tak omongi to. Nek karo aku aja demek bokong kena dasku. Ndas kok ning bokong. Ya wanita berkepala Oh, dua. Jainul to RW ono Jawa Jainul. Nggih ngeten iki. Penak aja, Mas. Tukang sone ya Allah gandengnya. Kuwi apamu kuwi? Apamu? Ya ora apa-apa. Kamu ganteng terus seneng deh, nyawa ganteng kan seneng. Seneng aku, Mas. Iya. Kok ora tau adus lho piye. Lagi lagi tas cekel kok adus lho pasamu. Ganteng lah kok kaya ora tau wadus. Koyok tukang gendang lho. Piye? Bojoku ngono lho, Kasih, selalu Mas. cantik, selalu bagus. Kok sih awakmu kok arep ketlunyur muni selalu cantik kuwi apa tau dadi anak buahmu? Ya ora. Ya. Rungokne suara. Elang, Yo taruh ngono jomo. Direkam HP pun direkam. Nyapa kok direkam barang? Ya direkam menawa nek kok dienggo delok-delok ning omah. Iya. Rekam. Rekam Mas, rekaman Mas, gedrok-gedrokan apa Mas? Yo nek wayah poso Mas ben gak kolu mangan. Kaya ngono ki lho. Edan suarane, jangkrik suarane Ana penak. wong ngide kok edan piye ta? Suaramu kok iso edok bener wedok lho. Pedak. Terus. Carane piye kok iso suarane iso? Innallaha ma'asabirin. Artine Wong sabar ditek-ditek kancane. kok sabar kekasih Gusti. Ora wis. Kok iso ngono ya suarane? Kaya Bunda Elvi teman-teman. Bener kok lagu. Elvi Sukaisi. Nek Jakarta. Kayak Bunda L toh. El sapa? L sape. Momot telo. Padahal. Pamot. Mas Tomo ya. Nggih, menika padahal Pak Omot. Karo kancane kok. Jane nek suara wedok Mas Tomo yo. Oke sae. Nggih. Apa dijajal apa piye? Ojo. Pak Omot. Nggih. Nah, Kok yo ngerti nek sing nyanyi iki kethek. Iki panitia iki tidak. Malah kok banget. Panitia kene iki panitia apian kok rumah saya. biasane nek menehi ngono kuwi sak ontonge lho. Iya. Wah, aku ora doyan aku. Ayo. Cilik kok. Kalau sing gedhe yo nanduro dhewe. Iki jenenge Cengkok. cengkok rudal Israel. Berarti Nah, kleru, Mas. Apa? Iki nek jenenge nggonku cengkok kali cewek. Iya. Ya mesti yo iki biasa kali cewek kok. Kali cewek, Kan kali ngono cewek, kae. bener. Dadi ben isuk ki, Mas, aku anggar budal sekolah ki biyen jaman biyen iki enek ting.
ting ya. Ting apa kuwi? Ting pleding. Mas aku lampu ting ngono Ah, kae. berantas ting Akhir pleding. isu lu tenang. Roh. Makanya saya ini pemerintah kan membangun setiap rumah diwajibkan harus ada WC. Ya, mandi. toilet. Untuk apa menjaga kebersihan Kebersihan lingkungan. lingkungan gitu loh. Mas. Oh, paham. Masalah belum Pak. Omot. Pak Omat ning pojokan. Iya kamu percaya, dah tukun apa amat? Masuk ya seret. Serai. Edan tenan wis pokoke. Kan. Ora ngedek gitu jeneng nyapoy. Kurang wis. Ngono iki apa swara lanang lu ya Iso no. Iso. Soalnya sing biyen cahayu. Carane iso. Don sikil, Mas. Sikile biyen. Carane piye? Ini kan germinggu boleh soalnya wetok tuh, Mas. Oh, berarti awet mau ngene iki Wetok. cilik wedok. Nah, mergane nek sing dikempit. Oh, lanang. Penekanan dari dalam. Penekanan dari dalam suaranya jadi energinya Bukan ya, berlanang. Marang meko. Oh iya. sepuwe nang Kempet kita ya. Terkenal ya. aku bukan kene mung pengen jajal ngono lho. Aja ngono to Mas, aku ki karo Pak Eko wis dianggap aku ki adike dhewe. Iya, iya. Aja kaya ning ngono aku darani wedok. Iya iya iya. Lah ya malah gak ingin to Pak Eko. Iya iya. Lah tapi putrane Pak Eko kawit mau nyawang awakmu nembang. Ero mamae nyanyi. Mama Muta. Ya lah kok disangoni mama ya, Lin. Aku disangoni Mas Perut pira? Masa ya langsung mbok seter ayahmu. Gue ditum nih kalau kaca-kacanya kok. Janji, janji, kok eling sama Lo dikejar dasmu lo. Kurang tahu dikejar gue. Aku pengen ngerti sing ndi ngono lho Pak. Lah. Nyapa bu boleh ora? Nyapa? Arep tak sogrol. Kowe tak sogro. Mas Eko, Dah neong. aku ngerti sogro lho, Mas. Maksudnya manggone ning ndi ngono lho sing mbok Lenang apa lenang? Apa? Apa lu tak teh video ini? Timbang karo wedok, muni karo ngene iki ra iso meteng. Ya iya, karo wedok. Monggo Pak Amut. Ya, Pak. Amut. Pak Ahmad lagi Pak Ahmad. kepiye? Janjiku mreng sliramu sileksenan bumi
bumi kelawan langit. Napa nggih Kang Mas? Iya. Oh, kula nggih mekaten Kang Mas. Tapi ora sang ngono kuwi. Kuwi kembangane. Oh iya. Ben semangat. Oh dia. Ayo tuntutno Mas. Tekan di diajeng. Tadi Ben aja ngomong. sing ya. Apik Mas. Ya ora usah grayang-grayang iki wuluku dadi. Kok kira aku demit to piye? Tangi sing Apa ya Mas? iya diajeng. Loh, Mul. Iya Mas. Ngetera desa te. Kamu arep timbangan. Mas Yandu. Pada Mas Yandu. Begitu digedhong ngono kok ya nyengkal to. Yang piye to? Ya apa ya? Lah kono yo empuk nek kembecak. Apa iki? Tangi Tangi sing iki duweku. Aja mati mbok ansal. dadi ada Ya jan, aku tuh belum ngarang. Ya jan. Wes. Ya ampun royaan ya royaan mbok jrokon. Tapi nek adek-adek ngono kuwi, gandrung-gandrungan pacarmu sing sijine teko. Ono lho ceritane iki. Dadi kowe iki Terus direbut. oyong-oyongan direbut. Ceritanya aku begegek ngono iki. Maksudnya pacarmu Lanange loro kowe wedoke siji, kowe iki tak direbutan ngono lho. ngono. Walah kayak enang dek Ben. Ya. Ya. Tahu. Terus. Aku udah terimane wong loro gak kroso Mas. Ayo kabeh beres. Aduh dingkati tenan malah bosok kowe. Bocel aku. Terus sahabat ya. Alah. Kose to. Bareng kono kose ya bojone sing asli bringas pengen. Awakku wong lilani. Lah ngapa? Lah kowe nek karo aku ora masalah lho. Ora masalah. Terus ngono. Sinden kok ya mbok kaya ning ngono mbok kira-kira apa ya? Mbok kira hengki kok. Iki kira gak kasangan tindak asli Mas. Mosok. Lah wong kilungan iki lak dituku 100 juta lah tak wehne. Yo pendek lah yo wahne 100 juta. 100 juta Ora rumahnya. tak wehne, sumpah. Lah nyapa? Biasa ndase. Oh. Aja lah sendase. Lah aku nek rawo piye? Iya. Yo kayak industri ngono. Kok kiri. Daster si apik, das ledok. Endok iki lho. Terus ada. Iya Mas, tutup nonton. Palarane ra terus nih. Iya iki terus. Wes guys, semoga Wis entek. Yen liwat aku. Langgame apa iki? sembarang. Yen entawan ono lita. Ayo di. Aku menteni ten kamu. Thank
Enggak ayo cilik. Sing halus melengking nggih. Coba ada, lambemu ya terus nih. Wen. Atur nuwun Nduk Cahayu. Sudah. Sampun pinanalin ampun melenji. Monggo katindakaken menika. Nuwun sewu mbok bilih wonten tempat kawula sak rencang. Batang iki maca apa? Eko terakhir. Lintang asmara. Lintang asmara karo apa? Nggih. Sias napa mboten bulurah mau? Mboten usah. Anu tahun depan naon nggih? Ya jaiponge engko ndak dadi udun. Ndak nang Ajine tate. Mau tasik to? Iya no. Mboten gara-gara to? Iki ae kok gara-gara nang Banyuwangen emang kan kleru iki. Jaiponge digantos pawang mawon. Piye? Jaiponge ning anu niku digantos Jadi Itu ora jelas omongane kan. Paham. Anu jaiponge diganti jai kencur kan ya. Wis barang wis. barang. Napa niki? Gangkit sing top ngono ae. Iki lho senengake lho. Cinta segitiga. Oh, jatuh segitiga. Ya, Oke. sembarang ya wis. Barang ninggal katasan yo kene. Enggak katesan yo. Pelok. Nggih. Pelok. Kok bingung nih wong. Aku aja bingung nih Mas. Aku milih tekmu, sing enteng. Sing ndi? Tekmu. Tekku sing ndi? Kok bisa genah? Tekmu kuwi lho. Sing kulune disilih kuwi lho. Juwo dhewe. Mak. Niki napa niki? Ya ninggal katasan. Oh, monggo izin. Pamundutan saking. Saking panjenenganipun Bapak Carit Kalipan. Oh, izin Pak Bapak Carik. Haji Sambo